Aman gak nyoba aku. Jembrek aku. Asik. Wasik. Gary. Waalaikumsalam. Kayaknya kok Gary. Goyang dong. Di awakmu Brenio. Iya mas. Ngedao ojo ato-ato. Iya kak ato toh. Bebeto tak bisi alon-alon. Dan gak dulu tonggo kanan kiwo. Mas, ani urinia tak cerita nih perkara nih iki. Perkara apa? Sawaku dorang kena dipaduli. Suketen jembrung wayai caputi. Masa? Mas, lampu neji abang perabatan aja diterjang kesuwen iku ngono tanda lampu larangan yen mbok terjang peno kena tilang polisi dene kene bersama artisan waluleko. Kipie datine wis kadung koyong gini. Iki wis mentol nyekal ono jepit desa kal. Wis dusel dusel nang jero sual. Ono jero sarong apa sual mas? Sual lai. Kebelet ngono apa itu? Pandangan gini gini turu bengi. Iya entek no sing jemono iki. Hey! Wasik! Goyang dong! Goyang tipis-tipis! Arisa! Koyong ini iki wis dusel nyengkal koyo cepit desandal wis dusel dusel nang jero suang krumu aku. Orkesan iki temenan ta ya entekno sing jemuno iki wasih artisan 8 matur suwun tajuk.